nggih. Ya ya. Napa bawa? Langsung. Langsung nggih. Langsung. Coba ayo nek kaya ngene iki. Trik. Sri Huning mesti ketuban labet tresna ten sabaya pati marang Raden Wiratmaya kang wus prasaja nandur branti Sri Huning datan grahita kang rinata kadange pribadi Wiratmaya putranira sira lawe adipati tuben Sri Huning putrane ngabdi wong sepati nalika nguni kapupahing madya laga dek perang tanding lawan minak jingga katresnaning Wiratmaya tinapite ning reres Sri Huning senadyan wekasanira prapteng lena alapun Oh. Sri Huning mesti ketuban labet tresna ten sabaya pati marang Raden Wiratmaya kang wus prasaja nandur branti Sri Huning datan grahita kang rinata kadange pribadi Wiratmaya putranira sira lawe adipati tuban Sri Huning putrane ngabdi wong sepati nalika nguni kapupahing madya laga dek perang tanding lawan minak jingga katresnaning Wiratmaya tinapite ning reres Sri Huning sanadyan wekasanira prapteng lena alapuh negara Saya diselani ya. Sak lagu meneh diselani cah nomor 2 kuwi. Genduk Jeki Narosa. Sik, Duk, kene lungguh sik. Oh nggih panjenengan Ngono lho. Konsen karo lar ngetoprak